Ganti tahun baru ah. Iya, Rencanamu nanti. dilungkas tahun baru. Yo umumnya lah, arek enom Arek enom biasa terus lapon. mabuk geden, Oh, masuk iku. cocok. Lah, Cuman umumnya lah awakmu acara nanti. ngumpul no kambing-kambing, mabuk geden, Iki aku duwe ewang iki kewan rusak iki. boleh. Cara Langsung aja. Telepon. Dihubungi kon rene piye? Cocok, Masuk, ah? cocok. Masuk. Tak beli kewan rusak iki. Tau wenengane lek. Iku wis jelas duwe ide-ide positif Ini iki. jelas iku kewan rusak kok. Kewan rusak iki. Cocok iki. Ya tak beli aku rene ae. Jelas idene akeh iki. Hmm. Umume arek enom. Walah, pakai takun teh. Lah, dalah kok paketan Nah, kok iya. entek iku terus piye terusan. Tak iso ngepel iki aku. Kamu duwe pakai tenaga? Podo. Adalah. Lah duwe HP kok ngingoni tuyul diseni terus. Lah terus piye iki carane hubungi arek iki kon rene iki terus piye? Gak biasa jam-jam ini ono arek biasa liwat ini. Biasae Biasa. jam-jam ini. Kewan-kewan kambing-kambing biasa liwat kene. Ya tintene dilungkas arene. Biasa yo lewat kene, lewat kene biasa ae lho, ambek botol dan poyongan ngono iku kok. Iki lak malam mana? Malam kajenge malam tahun baru. Wis jelas iki arek-arek iki. Mari lak liwat kene. Sik tintene ae. Golak kambing-kambing golak liwat kene. Wae dindek ngene. Dijak omong-omongan rundingan piye enake. Ayo. Kayak malam tahun baru ini lho. Ya. Nah, Ya, iki lak itu sih. bekakase iki Bekakase bebene iki. bebene iki. Astagfirullahaladzim. Loh. Ini lho kene lho kok ndi? Lho. Lawas. Adalah. Kene Del. Pangku papu kene. Kabare. Ya, Ri. Awak belum laras ngene. Loh, rere. Cocok iki. Iki bebene iki cocok iki. Sik ta. Awakmu nggawa opo iku? Apa iku? Nggawa Ngombe to. Sik tak dilese. Ayo. Iki Kan gak nemu ndok lho. iki gak bobok ta iki. Oh, apa rek? Ngunang bobok iki. Enggak. Paling ki ya minyak urut iki. Lho, amene. Ngombe jajal po. Aku gak tahu tak icipane ya. Ya. Rasane piye ngene iki? Ngono iku. Baik. Temen ta iki? Iya. Wah, mabuk aku. Lah, mbak aku wis tenang. Lah sing Selai. mbak Boni sapa iki kok? Ah, dewe. Lah kok mabuk. Wis turu bareng. Apa rek? Aku kok sampe kok lawas ini. Yo iya setelane aja nih jane. Alah. Gandengane. Gak mampu aku. Piye rasane? Pirangane lah gak. Campuran apa mari Mas? Mari Mas. A1. Boleh sedotan. Lho. Rokok ana? Iya lho, rokok mengkari nang kono mang wis. Oh, mesti tak gorok. Ngomong enak Rokokan sik Del. Oke. Rokokan kok akeh masalah. Rokokan. Dawa. Cocok iki. Bebene cocok iki bebene iki. Ya. Piye Del? Terus apa mu kono kene kok amene bengi lho iki. Iki mah gabut lho. gabut ta. Kate gawe apa jenenge acara meniki malam tahun baru iki lho. Baruan tetep mabuk ya iki. Piye? Tetep diutamakan mabuk. Jos, mabuk geden. Mabuk geden. Wis, kamu gendul. Kamu gendul begini. Masih Del. Pak, kewan-kewan rusak dundangi kabeh, Bos. Ora kabeh mrene. Ayo.
Nduk kene ketemu nduk kene amne. Oke, wis lolos kene iki. Pokoke kanggo gudel iki wis ora perlu lelakon apik, ora perlu basa langit, sing penting Yang penting awuren. mabuk. Yang penting mabuk Geden. Ya. Ya. Oke. Ini malah aku ya, COD Musang. Lho. Sandi. COD Musang, ketan baru. Beli apa tulisan? Yang beleng saya mas jadi ini. Blekrek. Barangnya gembradak kok Ini. Dan kewan rusa itu. Ya aku ketemu ikut tuh. Aku juga ngelawan tuh kene buri. Wis setelane wisan. Setelane wong lawas ya. Sel kendo. Utamakan gembradak meneh ya. Oke. Oke. Tahun baru tuh kene yo. Oke. Amin geden. Heeh. Deloso tuh kene yo. Oke ya. Oke, siap. Oke. Sing bandani sapa tulisan? Ah Dewor. Yo. Sukses deh, Iya. termasuk wong sukses ini. Sukses. CEO deh. Cek wah. CEO, CEO amben. Aduh. Rekan arak itu. Gerakan arah. CEO omben jere. Omben. Wis pokoke meneh kelompok narak-arek del. Oke, seneng kene ya, seneng bene yo. Iya. Oke, siap. Hubungi kabeh baju saya. Ya, oke. Kewan rusak. Aku bener kene yo. Apa tuh ya? Lu pakai tok. Terus Pakai men lu kene lho lapo. lagi mang gabut no omah. Kabut ya ceritane iki. Ya hiburan, Bos. Ya nek gabus dino tok, meneh tahun bareng gak mrene. Lho, tetep rene awake dhewe ku. Oke. Nek gak mrene tak susul lho yo. Oke. Oke. Bel kan dulu nomorku. Ya, tak bel. Tuh dipakai tenaga tapi. Tapi kan duwe iki. Ayo padha aes. Ngomong mabuk iki yo. Jelas lah wes. Los no, los. Los. Los, jarang los. Nah, ada uang. Cocok nih. Cocok. Power sis gak gua belas. Ini zaman biyen nah. Iya. Kumpul biyen iki ceritane. Wis, wong lawas tok. Agen ya saiki. Buka agen nih. CEO omben. CEO omben. Lek tuku omben nang aku jo. Oke, siap. Omben omben halus. Produksi ndiku. Baceman ta? Baceman. Baceman opo? Kayak kere. Apa? Baceman opo? Kayak kere. Pedus. Raimu. Yo, dombe sik. Oh iya, oke. Ya, cek ngangkat. Oh ya. Cek nutuk. Dasi cek nutuk. Rasa marima. Rasa marima. Rasa mari Mas. Tapi kok jendole mburi. Buri. Awalus lho. Moro-moro ndlosor. Iki mang be iki mang ceritane. Be. Ijen. Ijen Kok kuat? kok kuat ta? Wis penggawean ini. Iya. Takoni. Penting gak usah nyalai. Ah, Nyalai wong. Ora Mabuk, mabuk nyambut-nyambut mabuk. gawe dhewe. ya. Lah iya. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Mabuk. Mabuk. Ojo sampe nyambut gawe mbek mabuk. Wae. Kok ngomong terus. Burung apa itu? Lah kok nyumpetmu kualik paling. Dari pemabuk ini. Asli. Mabuk berat iki asli. Rusak ya. Iya. Kan baru kurang-kurang dino. Kurang rong dino. Ben. Dino kos ya. Hmm. Oke. Mabuk gede nih. Yo, tak dene koncoku ya takon gawe kesehatan yo. Ya wis. Baceman apa? Apa pacemane? Waduh, bengi tambah konyol ini. Los no del.
Losno, karena wong. Iya, duniamu iki bisa. Dunia hitam ya. Duniamu. Dilarang lihat gini. Sing oleh sapa? Mas. Sing oleh liwat kene sapa? Mas Good. Mas Good. Angkat kene. Loh, Angkat telepon kene. si sop, guys. Emang bareng bos. Halo. Aku mabuk ini. Jadi nih yo. Tante ini saiki yo. Iki lho wong lawas barang. Aja lali nggo bekakas. Ojo lali nggo begakan. Oke, tante ini yo. Yoi. Siapa emang? Konco. lawas. Konco lawas. Mabuk. Penting gak usah. Tertib, Aman, rapi ya. Gak usah nyalai. Wah. Oke. Nyambut gede ya. Jadi untuk dhewe. Iya. Ojo sampai nyalai. Kok terus bener, Res? Nah iya. Yo piye? Kok wis mereng-mereng ngono kan? Mabuk aku, Dong. Kayak kok wis doyong ngono wis doyong-doyong iki. kayak wis mentiung ngono wis. Kate mau le turu iki mah yo, padha alam-alam nu kene. Iya. Mandek aku kok celuk e. Iso mulai. Jadi emang golek ewang ceritane. Kok ketepaan lho awakmu liwat nang kene, Mang. Kok kewan rusak iku. Aku yo ngono lagi kan. Sopo nyeluk emang? Wong lawan. Kambing-kambing bukan saya. Kambing-kambing. Kerjane ndi awakmu? Nganggur. Nanti ae wis gede. Elak wae. Apa itu? Ya tak gawe omben. Loh. Ya, Menghasilkan kaya. menghasilkan. Percaya, soalnya ini omsetnya terbesar se-Asia Tenggara ini. Pinter awakmu yo, Baceman. Tak kira. Rusak. Gak enak ke baceman kita. Ayo langsung di. Enak baceman. Tak kira. Wis ngene iki ya, seprane yo mabuk yo. Iya, wes los deh. Los. Dunia model kita. Los. Los. Berarti aku meni pesen nang awakmu iso iki. Iso. Iya. COD. Lah COD langsung mau nang omah. Utang gak apa-apa utang. Utang los. Oke. Tapi bayaran, Dong. Boleh sawek piye pegaweane. Ayo, sepi. Piye terusan? Nek kepengin mabuk ada duit ae piye terusan? Nang aku utang gak apa-apa. Oke. Oke ya. Oke. Khusus wong lawas kasbon khusus wong lawas. Kaspon. Yo. Contohnya awakmu ini. Kaum ini. Kamu berapa? Itu apa? Mari ganti tahun ya. Iya sih. Ya, orang yang mikir iki ceritane iki ya apa kehidupan masa depanmu ya apa? Katene ya apa? Ya wis nyambut gawe sing penak ngono ya. Iya cek cerah, gambarane iki cek cerah. Jangan saya nyambut gawe penak gak ono. Nah, terus Aku ae nang bomben. Yo. lek menguntungkan gak apa-apa. Amnya gede. Lah lek konangan polisi. Lo iki diketrek. Tapi lek gak konangan. Gak kena los. Tapi lek konangan Diketrek. Wis rusak ini. Oh, sampai ngene kudu tapi Ya kati. heeh. Wis sepenting nyambut gawe liyane timbang ngene iki. Iya. Aku nemene tahun baru tak golene kabeh nongkrat ya. Heeh, Dintekno bareng-bareng wis. dintekno bareng-bareng Terus mari sentek wis gak usah gak usah. mabuk maneh. Soale wis mabuk. Lek durung mabuk
Mabuk maneh. Masuk kan duit tuku. Lek gak ada duit Utang. Entek ngapek kurang dolek. Oke. Dolek nanti Nah, Juragan Budel. Omset terbesar se-Asia Tenggara. duit Kocok-kocok Iya duwe lah. Kocok-kocok mana nono? COE COE. CEO. Ah, CEO Omben. CEO Omben. Baceman Mana kiri? Aduh, rusak. rusak gak apa-apa. Rusak-rusak awake dhewe, gak ngrusak wong liya kan gak apa-apa. Apa? lek iso kudu prei lho guys Prei yo. prei Ruang aku prei apa carane? wis gak titik lah Nah, kali itu apa? Pondok omah yo ketok moto yang bene. Lah ya. Cincipi mana? Lanjut mana? Mau nemu gendul lah enak. Lek turun semua apa ngeloni gendul berarti. Iya tak gendul. Nemu gendul. Yo, pada cewek iki. CEO Omben. Turun mana? Ojo terus-terus no rek. Wis kok ngene. Mosok wis doyong wisan. Kakean kemang. Oh, kamu gede tau dhewe. Iya. Ono wangi. Wis mari kita turu lah, turu. Turu wis gak Sing usah. pau belara. wenang. Gak usah belara. Tapi tangi yo lek turu rek. Aja sampai gak tangi. Ojo sampe Aja sampai gak tangi. Waduh bahaya iku. Temenan bahaya iku. Lek tangi turu kudu Yo, kudu. Ini baceman tak kere. Enak aja tak kiri. iya Turun kan sana ya. turun. Ini kok bilang Baceman apa emang? tak kiri. Makane kok ono kecut-kecute iku Bang. Lah. Iya. Sing gare mahal ya sing Podo ambek liannya. sing gare larang ya iku mang. Baceman kayak kira tiang tahun. Saulan. Saulan. Iya. Ambil sing tinggi iku sing larang. Itu ombene. Baceman larang. Baceman tae Tak kiri. Angel gue tak kiri. angel. Lho lah sing sing larang. Lah yo ngraimu kok kiri. Aduh. Kira bencong wisan. Waduh. Kira bencong. Kiri bencong. Gak mampu aku. Gak mampu. Gak iso Gak mikir. mampu. Terus tak gai. Ya terus no gak apa-apa. Terus ayo. Gimana sih? Dintekno sih karek titik ya. Masuk gantek. Iku aku lek mulai ya apa? Tak terno. Kowe nang ndi omong? Ya melaku sih Tak popong golek mulai tak popong. Oh iya. Tak gendong ngarep mek melayu. Waduh. Dan hotel. no. Ketok moto gak enak melok-melok. Koyo ngene. Eman bacaman tae kiri. Premium banget. Gak pertama kayak Wan. Ayo ayo. Gak pertama. Pemain iki. Pemain iki gak pemain gak iso ngene iki. Pemain asli pemain. Nek wis. Wes aku wes. Wis ya. Wes. Urung deor-deor lho. Aku mau kakek. Aku urung carane ngene. Yo gak titi. Masih ben aku yang ngono sih. Heeh. Bro Dewi sih. Ya arang-arang kadang ngono ku lho. Sampai wis tol iku dicolong sih. Katanya. Sampai gawang lapangan iki lho didol yo anu. Wong wis sih kan dicore cukup iki kabeh. Ojo mungkin sing biyen-biyen. Ya sing biyen yo wis yo. Yo, yo. Yo. Sementing wis tahu. Wis tahu. Saiki lega. Guru ya iki. Guru. Itu mau lagi berarti kena bacaman kiri ya ini. Ya gini, si larang tak kiri iku mang. Enggak ya. Lho. Tengah rolas aja. Pengaruh lah iya ya. Ya sing iki tengah rolas kan. Ngalor gak ngalor gitu gak ngidul iki. Setengah pedot. Wah, wah. Yo wes. Ya kok dibaleni mana. Iya ya. Dibilang enggak dibilang. Aku mesti bujang ini.
Ya ngono ya spray ya gak usah. Pricing gak titik delonge titik nyambut guys. Ngesane wong tua. Nyambut guys sing tepak ngono lho. Bener ya. Ya iya. Tapi kangelan saiki. Lah, Yang gawe tepak. Terus Kangelan nih. kangen tuku opo? Lah ngelamar nang ndi gak diterima ae. Kan kado jasa. Iya kok. Ya iya. Sekolah ya gak nutut. Jasa SD ya kan. Iki jasa kudu dicukup ya. Apa ya? Lah iya. Bisa saya SD kan cukup bisa ya. Kena syarat iku mang apa penampilan harus menarik iku mah. Kan menarik tak gak Del? Enggak. Ini Kebradak. kemeratan. Wis temenan. Iya iya. Lah awakmu gak tahu gembul aku suwe ya. Iya. Gembredek ta gak? Ya keberatan. Lah iya. Ya iki niku. Ya. Ya apa maneh ya. Kehidupan Kehidupan ya. Iki mudik gimana ya ya? Eh? Mudik ya. Siapa yang mudik? Kamu lho. Lah aku berdina Noma. Lah kan tahun baru. Oh iya. Lho kamu nama ta? Noma ya. Ada pun aku. Lo kayak terus dan nomormu aku kayak dengan nih kok sih. Iya. Iya sih. mudik iku lak munggah ngene sih. Wes Wong main nang kene kaya mudik iku mudik nanti Del. lagi man ceritanya nyela aku ate kok tanggap ora. Hah? Tanggap Yo aku. enggak lah, kamu liwat. Yo aku mabuk. Liwat kene mau coba lerekno. Nanggap le bayar awakmu aku le nanggap le. Gak mampu rek CU bayar CU gak mampu deh pengangguran ya. Yo minuman ya. CU minuman. Minum-minuman keras. Yo wis ngene tes. Dipreni lah ngombe. Yo apa ya? Tuwek aku kan yo. Oh ayahe leret. Ngerti. Iya, Ya nek kepingin ya wis gak apa-apa, titik-titik sekali-sekali. Gak usah bendino yang ini. Sakno ususmu. Bisa nutupmu. bener iku bener. Jaga kesehatane awak itu. Yo gak iso ngilangi langsung yo gak titik. Anu brek gak iso. Gak iso gak titik mesti yo. Iso. Pergi step kon kemana? Ngene kan. Gak titik. Iya. Lagi berhubung wis bengi Iya. ya, Hmm. mulai lah turu meneh nyambut gawe maneh. Kalau kan meneh padha ndek kene mabuk maneh ya. bisa diatur. Iya, iya. Oke. Yang penting is mulai turu gak usah belarang. Timbangane kok berbuat sing gak Lah, mending mulai turu. siap betul. Karek titik nanti entekno nang turu mari ki Lho, kok mana? iya aku wis tau ngene iki soalé Waduh. Wah, enak lho iki. iya wis mari ngombemu. iya mari mangan ya mesti ngombe Panene lho. Entekno mari ki lang. Kowe iki turu aku lho. Yo turu. Kowe tak pare nama mau lho. Oke, lek gak ngono ngebelo aku. lah yo ngono sih Baceman. Ya wes saiki wis bengi. Wis bengi ya. Wes. Ngombene dilereni Iya. titik-titik. aku Ya. ben yo ngudel padha Ben ae padha masih